Cek. Wong ngedeni bocah cilik. Nyapa to? Jajal bae kuwi lho. Pisan-pisane sing tuwek. Ya aku ki lak menggoda sing setara dengan umurku. Lah karo kowe ya gila. Jasa kare bae, Mbak. Lah nek kowe ki lak ya roh dhewe to apa nggih iki wong marai pegel ya. Dadi sing ngene-ngene iki. Oke. Kowe iki marai pegelen apa to? Lah ngono iki bocah cilik mbok dendeni mesti nangis. Ora lah kuwi lho wis ngene karo aku. Pisan kas ora trima aku iki. Ora trima. Mbah. Nah, goyo ya. Cie. Ini jenenge Luna Mayat. Wong potongane kok kapsul ngono. Yo, potongane sama. Alhamdulillah. Mbak Lurah niku kok repot-repot to ya Allah. Mbak Lurah. Matur suwun Mbak Lurah. Pundi? Matur suwun nggih Mbak Lurah nggih alhamdulillah. Matur suwun nggih, Mbah. Mugi-mugi Lah iso sok nek ya tambah neh sok neh. Kok tambah ono kowe iki kok. Ngene iki lho wis bersyukur. Bersyukur. Rezeki kudu ditampa. Lah kok tambah. Ya sore lek tanggapane kene tambah ono. Kita Pak. Lek iso sing nanggap ojo anu masyarakat itu. Balura kapan nanggap? Kapan? Aduh, jadwale aduwe wis ora enek. Tanggal piro? 17 to? Ora iso ketok ayo. Lah iya wong sing ditekoni lurah kok RT melu nyawuri iki lho. Kok ana bae ya. Hei, RT apa? Manajemen iki. Juru kunci. Cok karepmu dhewe ngono. Kowe pademu lak meri aku oleh antusias apik. Ora iri aku. Bolokku kae lho, jilbab kuning lho. Malah apik. Kene kuning, ireng putih. Katoke ireng, malah koyo lampu merah kan. Kowe iki apa to kowe iki kok. Wong ngono kuwi maca ngono kuwi lho butuh effort. Tapi kalah karo buku. Lah bukmu apane to nyapa buku jilbaban ngono ki ya. Ijo melipis, dikae bros kene gedhe. Lah yo malah apik menarik. Apik apa malah kok tuang nyuluk kodhok. Bocah jebles ae. Wah ora umum nggih nek kene. Ora umum ditanggap. Nuwun sewu niki ibu-ibu kali bapak-bapak sedaya mawon sehat nggih. Alhamdulillah rezekine lancar nggih. Benjang nanggap reok piyambak nggih. Nggih. Tapi aku seneng masyarakat Sukorejo Soko ki yo ngene iki. Lah iso iki seminggu kene kerakan ping 3. Lah kok kowe iki duwite nyikmu apa piye kok? Delok YouTube. Lambemu ngono kok iso. Luar biasa. Sing duwe keluarga kene iki. Piye? Lagi pisan iki lho aku tanggap reok ning kene lho. Nyapa? Dulur-dulurane malah delok TV. Delok TV apane? Kayak iki lak kesel bar apa ki ngewangi masak-masak. Iya, Ruang. Kesel karo ngenteni pagelarane awet dadi ndelok TV dhisik. Sponsori India Hollywood ngono. Ya menika alhamdulillah. Alhamdulillah, Duk. Nduk kowe iki kok aja ngono to, Nduk. Lah. Aku ku jane ora seneng lho ngene iki ora enak lho aku ngene iki. Lah ngomong apa-apa lho Kang iki. Hei, aku dilokane pagelan. Nyapa? Ya sepurane to aku mambeki balik kok Blitar teko omahe jam 09.00 iki mang.
Ah, bosok-bosok. Boleh ya. Lah ya cocok to kena digetuku obat to. Lah ya, Kowe jare kowe kuwi lara kowe iki. lara aku. Lah ya ngono kuwi gawane nggone dokter to wong adewe iki tanggapan ora leren lho nggih. Ya, Wis apa urung? wis. Lah jare doktere lara apa? Sing lara aku. Dokternya ora lara. Iya to. Sing lara iki aku. Kowe rak lara. Lara. Wis kok gawe ning dokter. Wis tak gawe dokter. Konsultasi. Wis. Jare doktere lara apa? Dokternya ora lara, sing lara iki aku. Oclek kowe iki. Maksudnya lah kowe ning kono rak ditekoni to. Ditekoni. Lah ya Mas Bongke keluhane napa? Niki anu pilek. Pilek. Ya. Terus doktere wis menyarankan kowe iki tibake lara apa ngono apa ora? Kok lara apa? Aku iki pilek kok lara apa to? Mas nuwun sewu enten kabel muncak mriku Mas. Bocah kok ora seneng aku ngene. Pola dhisik kowe Oke. pademu meri to. Wah. Siap, oke. Delok ndak. Oh, ndase Bongke delok iso cemet ngene iki. Telat Ibu, telat. Piye to? Kene jero topeng iki umbelku beler-beler. Kok tak sedot serut. Lah ya to makane sesuk neh iki nek tanggapan ki sisi dhisik. Ambil lambemu. Bocah kok angel. Kowe iki nyapa to Kat mau marorono ki nyapa? Mayani aku. Mayani apa? Mas Bongke, kok sing apik ya? Bareng kok tak wehi. Ya salamono to wong kowe iki duwe angka ungguh belas lho. Ping 3 iki ngalami. Ya kurang sopan no. Cah orang Jawa belas ki lho iki ra seneng aku. Ya mlakune ya keratonan. Simpuh. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Piye to? Apa tumono keraton la ilaha illallah. Maksudnya keraton ku ya ora eling karo agamane. Wah, ya Islame ku lho, masuk kejawen ki Islame ya tetep. Monggo kita bidalaken sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bocah ra Jawa blas. Ah, nggih. Bapak, Ibu. Mas kancaku MTS lho iki sing nanggap iki. Pak. Kancaku MTS iki. Hah. Ah, Pak Prayitno. Niki Bapak Prayitno nggih. Wah, lah kanca MTS tenan to ya Allah. Alhamdulillah. Sehat nggih, Pak nggih, alhamdulillah. Lah Mbak Winda ki malah kancaku TK. Kancamu TK apa? Aku lho gelek bengesan rada meret ngene. Bocah kok gledhi sae. Menika apa ki kepareng dawuh. Oke. Adewe dikon atraksi arep disangoni. Oke. Tapi semata-mata aja kok mikir duite. Bener kuwi. Awak dhewe ditanggapine luar biasa. Iya, iya. Awak dhewe nyenengne wong kene
padha karo pahala. Pahala amal jariah. Amal jariah. Ya tenan lagi. Aja omong kipas iki kamu lho. Layak wong loro iki lemu terus hadir kipas. Lah kentole disisne kene. Polahne dhisik. Aku wis kok. Apane to? Sing tuwek marahi. Oke. La ilaha illallah. Jara budal. Jara budal. Aku budal ora apa-apa. Pitung dinane ora usah kowe ora usah dikondangi, ora usah teko. 40 dinane ora usah teko, ora usah teko. Ning nyusul aku. Niki angklin Darmo menika munyuk saking Pasuruan menika njaluk arta menika. Tetheke sampun lulut menika nggih menika Mas Kentung Surapentil. Pentil, kowe iki mbok aja telunyukan ngono. Ora apa-apa aku ning kene kok anggap munyuk. Ora apa-apa. Berarti kowe iki munyuk ora krasa. Lah kok iso? Lah kowe rene sing kok nutke sapa? Kowe. Sing ngejak tanggapan rene sapa? Kowe. Lah nek aku munyuk, kowe kok gelem tajak? Aku ya tak munyuk pisan lho. Dadi sing munyuk kudu aku tok. Lah sapa? Wong sing ngejop aku niki nenek kok. Iki. Nek iki ora munyuk, Apa? kingkong. Oh iya. Hei, sing ning film apa? Atokan. Sebelah kalah kesul. Rezeki iki lho ya Allah, matur suwun Pak Prayitno kalian Ibu. Jangan luar biasa. Pasangan ki nek serasi ki ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi outfit ki disesuaikan. Sesuaikan. Nek sing strip hitam, Oke. sing apa ki jaler nggih pakai hitam-hitam. Hitam-hitam. Aja kaya mbokmu. Kok kono variasi kok. Kok kentung. Karo buku metune kentung iki. Malah buku malah gawe daster selambu. Bocah kok gledhe sae. Kala dinteni kala kowe ke. Aku di sini. Hanya apa izin ki? Konco tekal. Ngomong kowe iki playgroup wis ditokne ngono kok muni kanca tekal. Tokne contongmu. Lah ora perkara mbok jak tuku pentol ya ditokne aku. Pola dhisik. Oh di MC nih. Oh iya. Iya keraton. Alhamdulillah nggih acara saklajengipun nggih punika munyuk ngantri sembako. Den Mas Bongge, ya ngono kok arep nesu. Iya. Ya aja ngeden-ngeden ndasmu cemet ku lho. Iya sing apik. Tapi tuh acara salajengipun nggih punika Raden Mas Bongge badhe nyuwun pangestu dumateng Bapak Prayitno sak keluarga. Iya terus. Tak dah.
Jan ndak duwe duga belas kok kowe iki. Lah kok mulek iki apane? Wong ya apik ngono lho Mas Bongge nyuwun pangestu dumateng Bapak Prayitno sak keluarga. Dadi rono ora njukuk dhuwit kok njaluk donga tok. Ya iya ta lah Pak Prayitno iki gawe acara gedene kaya ngene iki luar biasa lho nggih ya Allah aku sampai gumun. Wah ngresmekne bentis menika alhamdulillah sampun tukul alhamdulillah. Kok bentis? Apa iki? Kene iki ngresmekne patung lho. Uduwi wong delok kuwi. Kowe wis, aku wis. Iki celengan pitik iki. Iki. Sik to dinteni kok. Kowe ndadi iki kathok-kathokmu mbok ngene wong iki piye? Delok to. Iso kok gedhen iki. Lali wong ya luput. Kowe ngono kuwi sesuk neh iki aja nyilih kathok ning aku. Nek kanggo kowe kathok iki kegedhen. Paling endah nek ngene iki kowe iki nyilih sempak ning aku pas. Hei. Sempak ora apa-apa bare dikei komiti. Dipolahne dintasi Bapak Prayitno menika alhamdulillah. Bapak Ibu niki open-openane kentung niki tuyul anyaran. Apa-apa, open-open aku nek penting lak pinter lincah. Aku ora duwe open-open aku. Ora duwe iki apane? Wong yo kok cangking kaya iki adikku lanang iki ayo. Alhamdulillah. Wes pas. Sik lho. Weh, padha. Weh, iki jan awake guwotot to. Awake kaya adire. Igone teng mencotot. Iya. Iki cara ning desaku digawe sikik pelem ngene. Kowe iki aja ngono lho nggih. Adewe mbiyen saurunge dadi ngene iki mbiyen ya tau ngalami kaya ngene. Awak dhewe lo aja lah kali. Oh iya aku tok. Iya aku tok. Jemene ngene iki generasi ya wae tak seneni kok malah melu ngurusi keluargaku kok iso. Yo. Panggan. Sopan senine ya kanggo ngono kuwi apik. Alhamdulillah. Yo, sampun telas to, Bu. Jam lebet mawon.
Ngadeg aja jale. Sesuk ki embong ki nek nali ya sing kenceng. Mangkane bokong iki digedhekne ben lek kurang gedhi golek tawon Vespa. Kan obat kan kene. Anakku uwis, adikku uwis. Lah iki to ingon-ingonmu iki to, Mbak. Kowe ki bocah iki ra seneng aku ngono kuwi. Ya tikutang nak. Utang potongan, pengen tak utang malah ngidoni yo. Bapak. Bapak dasmu. Iki lek kaya cunda ngono to. Lek kaya cunda mani, bah ngono lucu. Lagi bah ora bape mambu. Wegah aku ngono kuwi kok. Dipolane lho kowe iki. Ada karo wis ta. Kowe iki mbok aja nyiyo-nyiyo. Ape? Ya sing sopan kaya tole kek le ayo kek maju ganong apik to men. Lah tak tole-tole wong iki wis megele lho. Ayo Le. Monggo. Ndang balik apa rono ora apa-apa. Kok aneh aja omong. Ya bener, Cok. Bocah iki lek ngleding to, ngelokne. Duite balik sik. Kowe ngelak ngelokne anak-anakku pinter golek duit tuyul. Lah apane Prayoli? Lecet anakmu gitu. Nih, duite ono. Bapak Prayitno sak keluarga matur suwun nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sehat selalu, rezeki lancar. Amin. Urung salto lho kowe. Salto sik. Duite duite kaning sik. Kok ben diwenene? Ya kudu sportif. Totalitas kabeh kerja. Ini sik. Malah dimbui urung kapral dimbui. Berarti iki aku ki rapat ngono kuwi aku. Oh alah Mbak Uti Allah. Oh, benjing mele nek anu gadah damel niku sing damel parem kersane tiang-tiang Mbak Uti. Lah ya apa? Bilang gawe dhewe kok pareme kok. Tapi kasih ciri kasih wong tuwa enak. Tangane kok sik. Tang. Duite jalan karo dhewe. Kok dijumuk. Duitmu saelan kono Le, gek jumun kanggo salto. Dadi awak dhewe iki mare totalitas. Lho malah kaya aku wis ora wani ngomongi ya. Le, kene duite. Duite kene. Jan. Sing 50. Anake sapa to? Tuh, nyala sapa to? Bisa omong malah joget. Iki lho contonen iki lho.
Wong lanang lek kerjane bekti, entuk duit, ya entuk cawe wedok. Wong ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Mas Aska. Mas isik ora? Entek. Oh isik. Oke, siap, Bro. Nek wong lanang nyambut gawe oleh duit karo kanggo wedok. Oh ngono kuwi. Oke. Pistolmu bram ketok. Tapi pas kowe munggah, pistolmu melorot. Kok malah cilik to malah. Dong. Ya sing ngajeng lenggah, sing mburi mulai. Sunatan Dek Mas Aska. Paling endak ya kowe iki duwe urun donga. Wong lanang iki wajibe sunat, Dik. Lah iya. Saurunge sunat iki pemikirane cilik, lek wis disunat pemikirane bakal dewasa. Muga-muga Mas apa? Mas Okta. Mas Aska. Bekti kanggo wong tuwek saged nyenengne wong tuwek kersane wong tuwek rezekine lancar. Amin. Lah kuwi insyaallah bakal diijabahi. Mergo apa ta? Iki lah acarane tasyakuran kitanan. Tasyakuran ki wis enek dalile. Apa kuwi? Wa idza ta'adna rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Artine, Dik, sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah Pangeran. Lan sapa sing kufur azab Allah sangatlah pedih. Iki wis gelem ngugemi syukuran ngawujudaken syukuran. Ya. Mugi-mugi keluarga Bapak Prayitno sakinah mawaddah warahmah, ayam asale bangun rumah tangga, terus rezekine lancar, sehat selalu sedaya. Allahumma amin. Termasuk nyenengne tangga-tanggane iki palane akeh. Amal jariah kula apik kula. Kripik gedang, kripik tela. Ya ta Mas Bodo? Iya. Oh ya, sithik edang wonten rata. Wah, Mbak Yun. Wah, aku ero to iki. Aku iki kancaku MTS iki ya iki. Wah, sehat nggih. Nggih tok arep gelangan kenek-kenek. Alah ora usah ngono kuwi aku kuwi Mbak Yuni iki wah iki alah lho. Nggih matur suwun. Nggih mengke kula mampir. Badhe jalan sepatu mengke. Utangan kuwi sik. Matur nuwun. Lho saking dulure akeh kakek sing teko. Ya. Saking seneng karo budaya. Benar kuwi. Iya, ayo, Cok. Ayo, Cok.